Wijalaras Indonesia jan ndak duwe kesel. Ben bengi lho ngene iki. Ben bengi heeh. Ke tanggal 22 kae sayane urung mulih ning omah paribasane urung leren. Ning semangate kanca-kanca Wijalaras Indonesia luar biasa. Oh ngono heeh. Nggone ngrungkepi marang kebutuhane urip. Kebutuhane urip heeh. Iya. Ora kendul ning saya kenceng ya. Heeh. Besok alhamdulillah iso entuk prei ora ketang 3 dina ya, Cah ya. Heeh. Nggih mulihke tenaga. Iya, nyuwun pangapura karo para warga masyarakat Sambi Jajar. Iki mau awan mau jam 2 aku tangi turu. Suaraku entek resik jan renek suarane. Oh, ngono mur ngeses-ngeses tok kaya ula wae. Oh, ngono. Ngono terus karo bojoku langsung digawa ning rumah sakit. Mongko engko bengi kudu sowan ning Sambi Jajar nganti ora metu suarane sing dirungokne apa. Ngono. Ngono bekasane disuntikne ana rumah sakit. Alhamdulillah sore iki mau tekan kene iki suaraku wis metu meneh no. Ora ketang ora maksimal. Ning wis iso dirungokne dimirengke lamun para warga masyarakat Sambi Jajar ya bot-bote awake dhewe tanggung jawab. Arpa kaya remuk-remuk awake ning nek wis duweni kesaguhan lawan para warga Sambi Jajar, alhamdulillah Gusti ngeparengake awake dhewe sowan mrene ya no. Oh, ngono Nek ning kewagian ngono bersih desa wis bolak-balik. Wis agenda setiap tahun nek ning Sambi Jajar insyaallah tak hitung ya ping pisan iki jian. Oh, ngono ya. Ngono ya ya heeh. Iki rangkaian adicara utawa rangkaian acara bersih dusun sing digelar ana ing dusun Sambi Jajar Desa Kewagian ana ing 2025 diwiwiti nalika dina Jumat heeh tanggal 17 Juni oh ngono dienekke khataman Al-Qur'an ana Masjid Baitul Ikhlas. Oh ngono kuwi rangkaiane adicara bersih dusun heeh terus dibacutke tanggal 28 Juni jam 7 esuk nganti rampung slametan tasakuran. Oh ngono jek dibacutke meneh Setu jam 09 tekan jam 5 hiburan Panjat Pinang ya. Terus tanggal 28 iki wingi ya kuwi ana jaranan anak-anak uga ana pengajian. Lah
puncaking acara bengi iki wayangan awake dhewe kang tinimbalan marak sowan kalian para bapak-bapak panitia lan warga masyarakat ana ing Sambi Jajar ya Pak Kamituwa Pak Jogobaya Pak RT Pak RW dan secara keseluruhan ana ing Sambi Jajar yang memang luar biasa adicara kaya ngene iki ngetokke pragat pirang-pirang nyatane mung sak dusun wae bisa gelar adicara khataman Al-Quran, terus selamatan tasakuran, panjat pinang, jaranan anak-anak, pengajian, puncake wayang kulit, kaya ngene iki tanpa gotong royong, tanpa manunggale para warga masyarakat ana ing Sambi Jajar tangeh kelakone. Mula terima kasih bagi donatur-donatur yang telah memberikan sapirangane rezekine kanggo srana nyukupi adicara tasakuran dusun utawa bersih dusun tanpa biaya, tanpa ada donatur dari masyarakat tangeh bisane kelakon wayangan sing kaya ngene adicara beruntun tanpa ana larane iki mujudake bentuk kepeduliane para warga masyarakat lan para donatur anggone duweni rasa gedhe syukure marang Purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat didukung lawan kabeh para warga masyarakat sing gondheli gotong royong, gondheli persatuan dan kesatuan sehingga iso wujud adicara sing gayenge meriahe kaya ngene lancar nir ing sambikala. Oh, ngono ya ya. Iya. Kaya ngene tanpa kerjasama, tanpa manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa, tangeh bisane kasembadan saya-saya dilindungi karo Ibu Kepala Desa ana ing kewagian menjane Ibu Hajah Lucy. Ngono ya Nak, ya luar biasa. Tadi kaya ngono iki ngetokke ragat akeh. Wah, luar biasa akeh. Lho, masyarakat ya seneng, masyarakat ya bungah. Bengi iki dipapanake ana ing punden Mbah Sambi gelar pakliran wayang kulit sing pancen panitia jaluk lakon ora kenek dinyang. Apa? Banjaran Anoman wit lair nganti tekan mati. Oh, ngono ya. Nganti tekan moksa. Ya, kira-kira wektune nyandak ora lek nganti temeka pati. Nek ora nyandak ditutupne tanggal 12 ning kepagian. Oh, maaf, ya insyaallah kok dicandak-candake mula bengi iki wis ora nganggo dagelan, ora nganggo lawak, ora nganggo musik, pamriye para masyarakat pecinta wayang kulit iso gatekke temenanan urut-urutane lakon. Oh, ngono ya, Nok. Ya. Kok ora dikeki dagelan, kok ora dikeki musik, pengiritan. Ngono ya, Nok. Ya. Iya, wong iki asine nek bukan karo aku. Pak Wo, Pak Kasun, Pak Carik lan para perangkating desa lan para panitia iki lek rembugan ke tahun kepungkur no. Oh, ke tahun kepungkur, heeh. Nalika aku wayangan ana daleme Bu Hajah Lucy Kepala Desa Kewagian. Sore ke metu aku kabeh. Oh, ngono Mas Kangko niki tahun ngajeng mboten namung teng Kewagian tok niki anu barang teng Sambi Jajar nggih nyuwun dalange jenengan. Oh, ngono ya Mak. Bola-bali nek Carik kami tuwa panitia iki piyayine sembodo. Oh, ngono Carik kami tuwa blas ora ngenyang, Kasun ora ngenyang. Ora ngenyang, sing ngenyangi malah bulura sing ngenyangi. Dadi Mbok dikei potongan 10% to Mas Kangko. Ki ronggon iki, ronggon. Ya. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Sebete mancing dadi sedulur. Oh, ngono ya. Ngestoke dawuh. Ancen ya kaya ngono. Ya muga-muga jate para warga masyarakat ana ing Sambi Jajar iso kasembadan dadi dusun ing Baldatun Yoyi Batun Baropun Gopur Gemah Ripah Lojinawi Kertotata Raharja murah sandang kalan pangan ado saka bencana alam cinaketna rejekine saka Gusti Allah Subhanahu wa taala lancar lek golek pangumpa jiwa pangumpa golek duit diparingi lancar rejekine sehat awake dawa umure anake soleh lan solekah pekasane bisa selamat dunyane selamat akhirate Allahumma Allahumma sholli wa sallim ala